Urek ndermo ngono mak keteplis banget. Iya. Kudune rak kene ngomong mburi do rembugan apa iki? Apa-apa. Iya. Selamat malam sing dalu, Nduk. Selamat malam Sugeng Dalu. Matur nuwun wajan gumun aku lho. Pripun? Sinden pirang wis tak gumun iki ming kowe. Lah napa? Urung tau krungu suarane ayu kok esuk urung tau lho. Wawan bengi yo nuyon yo ngiringi manten yo campur sari yo wayang yo ketoprak. Kok ora tau esuk aku le gumun lho. Lah sindenku agek mangkat awan tok sore bali. Lah mergane disambi kok ya maling. Hah? Disambi. Aja disambi, ngenteni bocahe do turu wae aja disambi. Ora perangko bengong lho. Lawang dikancing bocah dodok-dodok bengong. Kuwi lelakone sapa kuwi ketoke? Lakonku. Dange. Tak pikir-pikir wong urip tambah merkok tambah ngrekoso ya. Ora nang kepenake ngene ora oleh ngono ora oleh. Wis. Nggih. Pripun wonten dawuh Pak Dalan? Ya sadurunge, Nduk, ya wong karan ya diparingi rejeki, diparingi maem ning mbriyan kene dalem Ibu Lurah. Saorarane ora ketang mung seklimah, tak aturi melu ndedonga. Coba Dengake kagem warga pundi? masyarakat mbriyan. Brian nggih, saderengipun nderek dedonga mugi-mugi sedaya warga mbriyan diparingi kesehatan. Amin. Nggih, keluarga ingkang napa nggih? Bahagia. Bahagia niku napa jawane? Seneng. Seneng, bahagia mulya. Nggih, adem ayem tentrem nggih, Pak Bu nggih. Nggih, mugi-mugi tahun 2026 saya sukses. Amin. Rezeki lancar. Amin. Amin. Syaraté adem ayem ngerti kowe, Nduk? Napa? Syaraté adem ayem, Syaratnya napa? syaraté nek duwe bojo siji ya siji wae. Nek duwe pacar siji ya siji wae. Sing mare ora ayem kuwi kowe duwe pacar, pacaran meneh, pacaran meneh, pacaran meneh kuwi sing mare. Contone sapa contone? Hah? Ki kudune rak ya ana contone. Contone kidul segara. Lah sing ana nggo conto wong apik sing utama alim kuwi rombong aku mung siji pedhingane. Sapa? Adikku Dik Guntara, tukang lampu lah kuwi. Aja diguyu ro. Kuwi pacaran ora gonta-ganti mung karo kuwi wae ngojan. Mongko setia banget. Kono anu ya Kayak uang udu kuwi. wong Uang. wong bojone sing ngendang pacare sing nyaron karo bojone sing demung kuwi nek karo pacare gun kalah kabeh. Isa. Tukang lampu pacare guru pegawai negeri mongko ayu kinyis-kinyis. Kene ampuh ya. Kok kalah ro aku. Kalah ro dalange lho. Aja ngomong aku. Wong ora ngomong aku sisin dhewe kok ngomong. Ngene lho Nduk sing tak karep iki ngene. Kok bejo banget kaya adikku Dik Guntara lho. Heeh. Wong ming tukang lampu kok duwe pacar guru, kinyis-kinyis pegawai negeri enom meneh lho. Wong bejo iki ra kena dimereni. Aku ki yo ngenteni kapan diperintah kon nglamarke kok ora dikon-kon ngono lho. Lah ya to ngenteni apa to? Selak ngudu nganggo dalange ya Mas ya. Bahaya. pacar mangger Bali Nduk saka luar Jawa to pacare tukang lampu kok malah diwadahi plastik buntel odong. Jarene ndak dirubung aler. Kaya pacitan wae. Iya. Enggak Nduk. Badhe ngaturke napa sing anu irin sing mat-matan sing iso dirasake terus monggo bar niki minangkani pundutane Mas Agung Winarto. Ana sing ngrasake sambel kemangi, sida rondo lan aja dibandingke. Napa arep ngaturke sambel kemangine? Sambal kemangi nggih. Ning kudu dibawani nggih. Oh nggih. Membiat mayong. Mayong majong. Membiat mayong.
Kuwi cengkok endi, Nduk? Niku Banyuwangi ya. Ngono kuwi modele. Nggih. Wow ngono kuwi. Nggih. Tak kira kowe ming mentul-mentule ngoten lho. tak kira kowe ming sak gelemmu dhewe le nembang. Dadi cengkok Banyuwangi ngene iki. Nggih enten mendat mentul. Terus ketok kethuke diwalik apa ya engko apa ya? Gambange siap. Nino. Jan. Aku gambangi diselehke tak turi ngadeg ngancani Mbak Ayu Purwalestari sapa? Mas Topo ki mau lho sing di antu-antu Ibu Nyai saka Kutha Winangun sing liyane ngapak-ngapak rambuté Jawa lah ngene iki sing rambuté Jawa kene Mas Topo ngancani Mbak Ayu iki sambel kemangi sing nembangi Mbak Ayu Mas Topo ngancani joget adem-adem nek ming meneng bae ndak adem nek kemringet dadine anget piye arep sida omong ora apa kowe ngomong apa sap yo lanjut rada sentimen
Niki sambal kemangi apik nggih, Mas. Apik. Wah, kula ngrungokaken yagane kan sampe pitek kabeh nggih. Heeh. Mergane maksud iki men dimelasi wong ngono lho. Lah, nek yaga wong niki iso ora picek bebake sing melas jane nek dalang picek. Jasmu. Nah, mulune kesukan. Ya ora. Sampeyan aku ngerti jeroane kono asline, Mas. Piye? Mau Guntara. Guntara. Pacar guru. Ya. Ora dikongkon-kongkon nyongkon nglamar lu nyang ngerti wateke kono. Maksudnya piye? Arep nyicipi dhisit iki. Eh, Kok nyicipi Ambemu. piye to, Dik? Wong kathuk misal karuan. Bahasa anak-anake kayak mantune kayak. Ada omong-omongan main Kayak ya anake ya semelang ya. Semelang tapi aja kayak babake. Aja. Ditiru sing apik-apik wae, sing elek rasa ditiru. Tiru ibu mawon nggih. Tiru ibu. Tiru ibu. ibu sapa? Ibu sapa? Ibu negara. Negara. Yo. Limbuke kayak Bu Kenyil. Waduh. Iki sing gawe ki anakku lanang Seno. Iki rak macak pacare mau digawe ngene iki. Tapi ya gak sementen. Banget ngono lho. Ya gak sementen nek panjenengan sing nyindan pada bingung, Mas. Lah mergane Sing ngempul kliwir. liwir. Terus Tutuk 6 dene ora 6 sing demung ya beda mawon. Tutuk 6 ora tiba. mergane apa mergane? Kakek gedhe nggih, Mas. Contone jajale nembang piye? Ukarane, wangsalane jajal. Ya Mas, tejamai. Ya, kita dia. Nino kowe. Kowe ibuku lho. Lah, ibu aja kena diomong. Yo kenong. Wong isih urip kok wong dadi lore kena diomong apa nek. Nyong gumun kok mesti lekawan kok mesti tindak nyong. Lah yo gumun. tindak kowe. Nyampi Kasih. luhur ngono kowe. Ngayo, apa kowe ngomong apa, Nul? Oh, jarku lek kowe ngomong nyong. Nyo Mbak Ayu nompo 50. Ora go Bu Ayu